Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan arupi pinten-pinten kesempatan, kesehatan lan napa kemawon ingkang sampun kita tampi. Mugi-mugi kanthi ngrumaosi bilih menika peparing saking Allah, salajeng kita ginakaken kangge kesainan menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala minangka salah setunggalipun bentuk syukur ingkang saestu sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi tambahan ingkang langkung ageng saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara ning masalah pengenalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang seringkali bentuk pengenalan menika wujudipun boten cocok kalih cita-cita, angen-angen lan kesenengan kula panjenengan sedaya. Ngantos-ngantos dalam hal pengenalan kala wau murih raketipun kawula dumateng bendara niku kadang-kadang tugas kebiasaan
ingkang dipun lampahi kawula menika kedah dipun tilaraken dening kawula kala wau. Ibaratipun menawi kita dados buruh dadi kawula, lajeng tugasipun biasane ngepel, biasane napa nyapu, biasane ngurusi taman. Terus suatu ketika kalih si juragan dikenalno sifate arep dituduhno rahasiane si juragan. Dituduhno iki lho kamarku. Niku mboten usah ngresula. Lah engko lak tamanku gak enek sing ngurus. Mboten usah ngoten. Pemane sing dituduhne iki lho anakku, iki lho bojoku pamane ngoten. Iki lho maratuwaku rawuh rene, kowe sing nyuguhi. Niku mboten usah ngerasa wah. Lah biasane aku benyah mene iki nyapu. Lah iki sing nyapu sapa? Mboten usah dipikir ngoten. Nalika suatu ketika kula panjenengan dening Allah Ta'ala dirubah posisi sebagai bentuk pengenalan terhadap sifat qahhar jabbaripun Allah. Allah yang maha perkasa, Allah yang maha memaksa. Lalu kita dipaksa oleh Allah memasuki dalam bentuk-bentuk keadaan sing kula panjenengan mboten pas. Krana mboten cocok karo kebiasaan sing apik. Kebiasaan sing apik niku pun kadung kulino angger isuk subuh jamaah, angger zuhur jamaah, angger asar jamaah, angger bar maghrib wiridan. Kok niki mara-mara kalih Allah dipeksa dadi wong lara sampai kebiasaan sing sae-sae niku ilang. Sampai mboten iso jamaah, salat nggih mesti ijen. Malah mungkin biasane iso salat ngadeg krana niki lara sampai salate kanthi lungguh. Perubahan bentuk salat sing asale ngadeg dadi lungguh, sing asale jamaah dadi gak jamaah, ning jenengan nampi sakit ujian saking Allah. Niku sakjane mboten perlu kita merasa salah. Terus ngitung-ngitung, wah ngamalku sudo, ngamalku kelong, ngamalku mundak setidik. Mboten usah diitung ngoten keranten napa? Jenengan didamel sakit dening Allah niku hakikatipun dipun barakaken dening Allah. Dipercepat jalan pintas untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lebih dekat ini soal nuansa, soal rasa. Betul kok lebih dekat dengan hitung-hitungan panjenengan. Ya kanten jenengan krasa napa mboten lek niku salah satu bentuk pendekatanipun Allah dumateng kawula. Pami suatu saat kula panjenengan biasane lek jauh lek minggu mane pas hari libur lajeng iso bercengkerama kalih keluarga, rekreasi kalih keluarga, seneng-seneng karo keluarga. Nah, suatu saat minggu-minggu dipaksa karo si bose nggih tetep kongkon mlebu. Sehingga kebiasaan sing seneng-seneng kumpul keluarga niku wau terganggu. Niku jane mboten kok napa jenengan niku kewangan, niku jane mendapatkan sesuatu yang lebih. Napa? Dipeksa karo bendarane lebih dekat, lebih tahu tentang bendarane, lebih tahu tentang kasih sayangnya bendarane, senajan napa? Kesenengan-kesenengan sing biasa ditampa iku suda. Niki membutuhkan kepekaan rasa, kecerdasan akal untuk mengolah suasana ingkang kados mekaten menika. Supados napa? Supados kula panjenengan sedaya tetep sadar
lek kula panjenengan urip niki dadi kawulane Allah Subhanahu wa taala. Jenenge kawula niku mesti dipeksa. Sing iso meksa niku bendara. Nah, kawula niku dipindah-pindah teng setunggalipun tempat teng pundi kemawon niku mboten perlu ngresula, mboten perlu milih, mboten perlu berontak. Mboten perlu berontak. Ya, yang diperlukan adalah ketika saya dipindah dari satu posisi ke posisi yang lain, pekerjaan maksimal apa yang bisa saya lakukan di dalam posisi baru itu. Asale waras berubah jadi loro. Nalika aku loro kuwi lho. Bisane ning jerone loro kuwi aku iso maksimal keparek teng Allah. Niku ngangge cara napa niku sing penting. Biasane nyapu, saniki gak nyapu. Tapi karo juragan dikongkon nyuguhi tamu. Nah, aku suguh tamu sing paling apik niku dos pundi? Niku sing dadi pikir. Aja kok terus malah ngitung-ngitung wah, gak penak suguh tamu, penak nyapu lho. Niku jenengan mboten paham kalih napa sing dikersakne bendara. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah fa innahu ma fataha halaka illa wa huwa yuridu ayata'arrafa ilaika. Perubahan posisi bahwa panjenengan dirubah dari satu keadaan ke keadaan yang lain itu adalah bentuk pengenalan dari Allah, bentuk pengenalan yang sudah dibuka, yang diberikan kesempatan kagem panjenengan. Niku berarti pun pilihane Allah, niku pun dikersakane Allah, maknane Allah menghendaki untuk memperkenalkan sesuatu kepada panjenengan. Ampun membatasi napa? Carane iso nyenengno juragan ya mek nyapu sing resik. Mboten wonten carane niku. Dong biasane nyapu lek isuk lagi karo juragan kon ngalih tukang suguh tamu. Nek ngono ya aku kelangan pekerjaan nyapu. Ampun-ampun dipersempit. Sing jenenge kewenangan, sing jenenge kekuasaan bendara itu luas. Untuk bisa dekat dengan bendara itu tidak hanya satu jalan. Dan sangat mungkin sesuatu sing menurut hitung-hitungan kula panjenengan sesuatu itu sangat baik, bahkan mungkin dianggap menyenangkan bendara. Tapi karena kita tidak mau melakukan yang maksimal dari posisi baru tadi, itu malah dadene bendarane duka. Cara dicontohne kala wau ditimbali juragan kene-kene. Iki lho nek tamu suguhana malah moh. Mboten kula nyapu mawon. Kula nyapu mawon, mergo rumangsane ninggalno nyapu niku dosa, ninggalno nyapu niku elek. Mergo kadung kaidahe akal piyambake duwe penganggep ngoten. Lali lek perintah nyapu karo perintah suguh wedang niku padha perintahe saking Allah Subhanahu wa taala. Nalika jenengan teng griya salate salat genep zuhur asar 4 rakaat. Nalika musafir salate mek 2 rakaat jenenge dikosor. Kadang-kadang enten rasa salat kosor niku luwih elek katimbang salat sempurna, salat 4 rakaat. Niku mboten bener. Rasa luwih elek mergo salatku mek 2 rakaat. Terus sing salate 4 rakaat luwih apik niku. Niku lak hitung-hitungan nominale wong salat lak sampeyan hitung elek kalih apik. Tapi jenengan kan lali lek sing marengno salat 2 rakaat niku ya Allah, sing merintah salat 4 rakaat lek teng omah niku nggih Allah. Sama. Antara wong salat teng dalan musafir salat zuhur 2 rakaat. Kalih wong teng omah salat zuhur 4 rakaat. Niku kedua-duanya sama-sama diperintah dening Allah Subhanahu wa taala. Tegese nglakoni salate nilainya padha. Ya betul lho nggih. Jadi ketika menjenengan dipindah dari suasana di rumah pindah menjadi musafir,
Itu ada pengenalan perubahan baru sing niku perlu panjenengan hayati. Bahwa napa ada sesuatu yang baru dari Allah berupa rukhsah, berupa kemurahan oleh salat rakaat. Mergo kowe musafir. Lungone wis liwat 80 kilo. Niku salate zuhur saged diringkes karek rong rakaat. Yang penting bukan soal rong rakaat iki penak ya lah, ampun buru penak rong rakaat niku, tapi disadari betul bahwa rong rakaat itu adalah ketentuan. Rong rakaat itu adalah pemberian kemurahan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya tak murahne, ngoten lho. Aku gak usah nglarang-larangno perkara sing Allah gawe murah. Begitu pula ketika di rumah perintahe salat zuhur 4 rakaat, ya aja mbok murah-murahno. Allah sing wis maringi batas 4 rakaat wis loro ya asal-asal aku salat zuhur 4 rakaat. Ya mboten oleh. Nah, maka titik persoalannya adalah seberapa panjenengan paham, seberapa panjenengan ngeraos bilih sedaya ingkang dipun tanjakaken, dipun terapaken, diperlakukan Allah terhadap panjenengan niku sedaya adalah lahan pengabdian terhadap Allah Subhanahu wa taala. Lek jenengan pasti paringi waras, jenengan ya kedah mengabdi napa posisine wong waras. Lek jenengan kali Allah diparingi sakit, nggih mengabdi dengan posisinya orang sakit. Lek jenengan diparingi longgar, nggih mengabdi dalam posisine wong sing longgar. Lek jenengan pas diparingi sempit, nggih kudu mengabdi dengan posisinya orang yang sedang mengalami sempit. Karena longgar dan sempit itu pada hakikatnya adalah kedua-duanya penampilan dari sifat Allah Subhanahu wa taala. Lek longgar niku penampilan al-basit, lek sempit niku penampilanipun al-qabid. Al-basit zat yang maha memberi kelonggaran, kalau al-qabid zat yang memberi kesempitan. Sempit dan longgar kedua-duanya adalah penampilan sifat Allah. Nah, menurut saya niku perubahan suasana dari gembira dan susah, dari susah dan gembira itu pada hakikatnya adalah hanya berpindah dari kamarnya karyawan satu ke kamar karyawan yang lain. Kedua-duanya sama-sama menjadi posisi karyawan. Tekok sugih ngalih teng melarat niku hanya perpindahan tugas. Sugih nggih kawulane Allah, melarat nggih kawulane Allah. Begitu pula ketika melarat kali ning sugih. Melarat iku nggih kawulane Allah, sugih nggih kawulane Allah. Yang penting harus kita ketahui nalika melarat iku tugas apa, nalika sugih tugas apa. Jangan sekali-kali punya pilihan, aku tak sugih wae aja melarat. Utawa kadung dadi wong sugih kekeselen, aku pilih dadi wong melarat ae timbang sugih. Mboten oleh. Jadi mengaku sugih diiri wong akeh, malah diancam nyawaku salung melarat ae aku ya gak iso. Wong kudu sugih ngono kuwi. Ha nggih ngoten. Aja kok terus alah timbang dadi wong sugih ngalor gitu diancam wong tak dadi wong melarat ae ya aja. Dadi wong melarat timbang dadi wong melarat dicurigai terus lek nek barang ilang darane nyolong. Tak sugih aku kurang ajar rajaane kok dijait terus. Ya aja. Soale napa? Perpindahan dari sugih teng melarat, dari melarat teng sugih, kedua-duanya itu adalah salah satu bentuk pengenalan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Niku nek saged ngoten mengke stabil terus. Stabil terus. Mula terusipun dawuh saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, suasana, tingkah, keadaan sing dumugi niku badhe menentukan bentuk macem amal sing badhe muncul. Dipun dawaken tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwali.
Tanawa'at dadi werna-werna. Dadi bermacam-macam. Apa ajnasul a'mali pira-pira jenise ngamal. Litanawu'i waridatil ahwal. Krana dadi macem-maceme pira-pira perkara kang teka ing dalem tingkah. Utawa krana macem-maceme tingkah kang tumeka. Macem-maceme tingkah sing teka niku lho, sing memunculkan macem-maceme amal. Lek tingkah sing iki sakjane lek bahasane sing ngaos sing sampun-sampun iki ngangge kata-kata takdir itu memunculkan perintah. Dan takdir itu memunculkan perintah. Keadaan yang datang itu memunculkan jenis amal yang berbeda dengan sebelumnya. Nalika jenengan sakniki keadaan yang muncul begini ini kan keadaan malam. Gitu nggih. Waktu yang terjadi adalah surupe mego abang lek cara kitab. Maka amal yang harus diselenggarakan adalah sholat isya. Ketika datang keadaan baru munculnya fajar shodiq, maka amal yang dimunculkan adalah sholat subuh. Ketika berubah keadaan jam 12 siang, maka amal yang dimunculkan adalah sholat zuhur. Ketika jam 3:30 sore, maka yang dimunculkan adalah sholat asar. Itu kalau kita pakai contoh waktu sholat. Begitu pula ketika keadaan yang datang pada kita adalah keadaan serba longgar, maka amal yang muncul adalah syukur. Ketika yang muncul yang datang adalah keadaan yang serba sempit, maka yang muncul adalah amalnya orang sabar. Begitu seterusnya. Begitu pula keadaan batin. Itu tadi kan gambaran keadaan lahir. Keadaan batin itu pun akan merubah. Akan memunculkan perbuatan lahir yang berbeda juga. Wong niku lek ahwal keadaan batinnya pas muring-muring. Maka reaksi yang muncul di wajahnya adalah merengut, besengut. Lalu yo berabak, abang, meripate, menciring. Lek sing teko adalah waridatul ahwal, keadaan itu yang muncul adalah rasa senang, maka yang muncul di wajah adalah ajere wajah, sumrengah, gitu nggih, mesem dan lain-lain. Sing dimaksud waridatul ahwal niku napa? Khusus untuk soal-soal tasawuf niki dipun khususaken persoalanipun nggih menika ma yaridu alal qulub minal ma'arifir rabbaniyah wal asrarir ruhiyah. Jadi sing dimaksud waridatul ahwal teng mriki mboten sekedar perubahan keadaan cuaca dari pagi ke sore, sore ke malam, malam ke pagi lagi mboten namung niku. Tapi wonten setunggalipun mayaridu, sesuatu yang lewat, yang datang di dalam hati, yang itu merupakan pengetahuan ketuhanan dan rahasia-rahasia kerohanian yang mungkin itu sering kali datang kepada kita, tapi kita sendiri jarang-jarang memperhatikan hal itu. Nalika niku mengke muncul enten pengetahuan ketuhanan yang baru. Ada lintasan-lintasan rohani yang langsung itu dari Allah, maka pasti perilaku panjenengan akan berubah. Perilaku panjenengan akan berubah. Sing asale elek berubah jadi apik. Lek sing muncul teng jero ati niku keadaan. Zikir panjenengan niku unine Allah. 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 Allah, ngoten. Maka seluruh laku panjenengan mulai saking lintasan otak, cara berpikir, tumindake tangan, kemlawene sikil, sedaya niku mengke badhe diarahkan untuk tumuju kepada Allah. Tapi lek sing warit sing teko teng jero ati niku kok unine duit. Duit. Duit.
duit ngoten. Niku mengke seluruh aktivitas panjenengan mulai aktivitas batin berupa berpikir maupun aktivitas lahir berupa gerak semua akan sampean kerahkan, sampean arahkan menuju sing jenenge duit niku. Umpamane jenengan pas bar kenalan karo cewek tenggalan katik cewek ayu ngoten. Terus niku masuk enten reaksi batin waridatul ahwal sing muncul berupa uni-uni teng jero ati. Ayu sampai suarane wis ilang tapi rasane getarane kudu senten. Ayu mboten siari nggih. Sayup-sayup niku terus ganti ora swara tapi ganti rupa. Semakin napa lamat-lamat ketok meseme. Ketok untune sing rintip-rintip. Ketok gambar kembang sing metu saka ambekane. Sampai lirikane niku semakin jelas. Niku mangke tingkah laku panjenengan pasti akan berubah sesuai kali waridatul ahwal sing enten teng ati panjenengan. Bener. Mulane njur wonten istilah wong niku lek wis umur 40 ngalami puber kedua, barang ngoten niku jane namung perubahan suasana mawon nek jane. Muncule lintasan-lintasan. Mungkin nalika cek belajar nyambut gawe biyen dheweke nyambut gawe cek iso rodok seret penghasilan kurang pate akeh, lintasan-lintasan itu enggak ada wong yang sibuk teng ati namung piye bisane sukses, piye bisane aku duwe duit, piye bisane usahaku lancar, piye bisane ngoten terus, zikire namung zikir, usaha lancar. Ngoten terus. Sehingga zikir penuh full tentang usaha niku wau, maka seluruh aktivitas mulai bangun tidur sampai tidur lagi akan dikerahkan untuk mensukseskan usaha niku. Usaha wis rada lancar, wis longgar, seluruh aktivitas wis bisa didelegasikan pada staf-stafnya. Dan ya mbek wis karek meroi dadi tanda tangan ngoten tok mawon. Moro-moro rekeninge tambah pun mulai warite beda-beda. Moro muncul rencana. Ini iki upama golek bojone ngono piye. Ya, mulai. Kenyataan dhek wis duwe bojo tapi pengen duwe bojone. Nah, mulai ngoten niku terus ngerancang. Piye bisa iso nilap bojoku. Piye bisa iso ngatur jadwal supaya aku arang-arang ning omah. Lho terus seluruh aktivitas mulai dari renteke pikir sampai usaha-usaha itu semua akan diarahkan untuk menuju kepada lintasan yang baru tadi. Delalah ketepaan piyambake enggak ada relasi baru sih. Saja bisa diharapkan untuk bisa didekati wis ana ae acarane niku ben iso rapat bareng, nek perlu iso kanune iki. Itu lintasan-lintasan ahwal itulah yang akan memunculkan bentuk-bentuk jenis-jenis amal. Itu kalau lintasan itu munculnya dari nafsu. Lah kalau lintasan itu langsung dari Allah juga begitu. Karena ada lintasan itu yang langsung dari Allah dinamakan lintasan Rabbani. Kerentek ketuhanan. Enten sing diwastani al-ma'arifur rabbaniyah, pengertian-pengertian ketuhanan, lintasan-lintasan yang terkait erat terhadap pengenalan ketuhanan sesuai kalih kalau wau wijhatun minat ta'aruf. Ngaos sing sampun ya. Salah satu bentuk pengenalan dari Allah. Sing bisa aku ya tau lara, tapi rasane laraku gak kaya iki. Iki aku diparingi lara tapi ana letupan-letupan semacam kerinduan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Aku lara, tapi ana nuansa sing nuansane iki lek yen aku lara kuwi sing tak setel iki bangsane dangdutan. Cubi-cubitan ngono waras rada suda hiburan ngono kuwi. Lek saiki gae, saiki aku lara tapi lek krungu lagu-lagu sing anu malah lara atiku. Tapi lek krungu selawatan. Ilahilas Tulil firdaus si ala nang dhewe ning jero kamar ngawake lara. Iku kok enek sentuhan-sentuhan sing napa nggih? Pengertian-pengertian baru, ada kesadaran-kesadaran baru. Ada semacam napa nggih cerminan baru, seakan-akan ada napa hisab,
pada diri sendiri. Selama iki aku karo Gusti Allah mesti paringi ngene. Seluruh keberhasilan toto lahir wong ngarani aku wong sukses. Tapi hatiku kok panggah gak iso semeleh. Gak iso tentrem. Kok panggah enek sing kurang iki sakjane apa? Terus enek sentuhan-sentuhan tapi lek krungu selawatan kok ayem. Mulai niki jenenge enten ma'arif robbani. Ada apa semacam sentuhan-sentuhan data baru tentang ketuhanan. Nah, niku nanti mesti pakai badhe muncul amal baru. Mesti niku waduh, ana kaget gitu kan gak oleh maido wong lah ngoten niku. Niku kadang-kadang letupan hentakan hidayah itu kadang-kadang diberikan Allah sak nggon-nggon. Kados sahabat Umar bin Khattab niku cara getinge kali Kanjeng Nabi Muhammad ya sak pucuk bundunan. Gitu ya. Tapi sekalipun enten sentuhan hidayah saking Allah jegrek, ya langsung malih total. Pembela Rasulullah yang paling utama gini ku sahabat Umar bin Khattab. Itu mereka apa? Waridat. Muncul waridatul akhwal, muncul pengertian-pengertian ketuhanan, rahasia-rahasia kerohanian. Letupannya seringkali itu di luar kesadaran kita. Moro-moro enten gerak-gerak yang berbeda. Biyen niku krana eneke niki serba sulit nyambut gawe golek duit angel. Usaha sithik-sithik dikelompokno untuk pengembangan usaha ngono seret ra karuan. Ketika itu yang jadi titik suksesnya adalah numpuke duit. Maka yang muncul adalah napa? Aktivitas wong medhit. Ya ngoten. Nalika duwe anggapan sing nguntungno aku iki duit. Dadi nek aku ditinggal duit gak untung. Maka yang muncul adalah sifat medhit. Bangsa saiki muncul enek waridatul ahwal. Ada tingkah yang datang yang baru yang terkait dengan Tuhan. Ternyata duit kira enek gunane. Duit akeh ning kanca do mlayu kabeh mergo aku cethil. Tibake wong gak duwe kanca iku ora penak. Wis, golek kanca sing akeh. Akhire muncul sikap baru, malih loman. Jadi ku sakit mawon terjadi perubahan ngoten niku. Mila sing jenenge ma'arif robbaniyah niku mesti sesuatu yang positif. Sesuatu yang bener-bener dalane ridho kepada Allah. Niku diarani ahwal hamidah, keadaan-keadaan yang terpuji yang secara garis besar, secara global niku saged dibagi kalih. Gini ku warid sing memunculkan baston, memunculkan napa nggih? Kekebungan, kejembaran, wonten warid sing memunculkan qabdon. Qabdon niku cengkereman. Wonten kalane wong sing muncul niku sing ketok duduk kelonggaran saking Allah. Sing ketok niku dosa. Ya Allah dosaku. Ya kok semono akeh. Iku sobele aku dituntut Gusti Allah sampai mati aku gak tobat digian dan Gusti Allah terus iya. Akhirnya niku sing ngaten ciut. Jadi cilik. Akhirnya niku terus malah kayak petuk uang niku wis megah ndak nambah-nambahi dosa. Akhirnya sampai aku sedelek semua petuk uang mundak ketambahan dosa, mundak hubunganku karo wong tambah kok hisabku tambah angel. Muter terus dadi cilik. Biasanya muncul itu nangis saya. Mula sami-sami kenal Allah nggih. Niku lek kenale liwat dalan qabdu. Liwat dalan diperkes kali Allah. Iku dadine cilik. Nangis, kok nangis itu nangis. Nangis piye iki aku kok ngene. Nah nek sing pas teko niku warit sing beto bastu, nggawa kelonggaran, kajembaran. Dhek malah kita itu aku iki kawulane Allah. Nyatane aku karo Allah dititipi duit akeh.
Aku ora wedi melarat, wong juraganku Allah luwih sugih. Sapa? Betul, tak tulungi. Lha mboten. Blas mboten enten rasa cilik padahal dhek asale ya dosane akeh, tapi ketutup kali baskune Allah niku dadi jembat. Ora apa-apa. Dosa ming sakmono iso ditutup nganggo ngamal sing apik. Ayo, saiki sapa? Sing njaluk tulung aku kene, tak tulungi. Pun, wal bro, kata Sayyidina Umar. Sama sekali. Niku lek pas warit bastu. Tapi suatu ketika Sayyidina Umar kelek dalu nangis. Mergo ngeleng-eleng lah ya aku ku ya gendeng temen. Ya niku aku duwe anak wedok kok tak pendem urip-uripan. Ngetuke nangis Sayyidina Umar. Nangis ketika yang muncul adalah warid qalbu. Nek sing muncul pas warid bastu. Niku ge seneng, gembira. Karena apa? Merasa dilindungi, merasa didampingi, merasa didorong oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah kadang-kadang keladuk kemelelet. Kemelelet. Ya enak kemelelet ora kok krana potensi yang dia punya, krana rumangsa aku iki kawulane Allah. Jadi kawulane Allah sing maha kaya, maca ngeluh tuk gawe. Aku kudu sing tegar, kudu sing apik. Mulane sok-sok nuwun sewu kiai niku nggih beda-beda. Enten kiai niku sing senengane serba sederhana, sangat sederhana sampai wong ngarani ora maju, kolot macam-macam. Enten kiai niku sing serba maju, serba ini menurut pandangan orang umum ya. Niku krana pancen warid sing tumeka. Tenggene manahe kiai niku benten-benten. Menungso niku nggih sami mawon ora peduli. Kiai ora peduli dudu kiai niku jane nggih sami mawon. Kantun napa sing dumugi niku wae. Mula sangka niku nek dipikir-pikir. Jane perbuatan lahir itu munculnya saking batin. Nek ningali saking iki lak ngoten. Jane perbuatan lahir niku munculnya saking suasana batin. Suasana batin sing kaya napa mawon niku sampean tutup-tutupi mboten kena. Upama zaman tutup ana kaya napa, suatu saat pasti akan muncul tanda-tanda suasana batin panjenengan. Ngeten. Niku mun mesti. Mergo niki sing dienggo pedoman tanawwa'at ajnasul a'mal li tanawwu'i waridatil ahwal. Bermacam-macam jenis-jenis amal itu karena bermacam-macamnya ahwal yang datang. Podo-podo teko teng pasar lho. Sing ditindakne wong teng pasar niku pinten macam mawon. Tinggal sing kulo teng pasar sampean tingali. Wong ning pasar sakmono akeh niki lak kumandang sedaya tadi. Kumandange beda-beda. Ana sing nang golok karo, ana sing nggawa rinjing, ana sing ning ngalor ngidul ngempet dompet tapi gak nggawa apa-apa. Ya itu sing mlebu toko, pilah-pilih ya ora sida tuku. Ana sing nggih nggih. Wis pokoke mlebu dirgani pira dibayar nggo barang, bayar nggo barang. Wonten sing yo ora nggawa apa-apa anggere menggok ning bidak. Yo ndak paling enek sing ngono barang ngoten lho nggih. Semua ten kakae modele wong duwe lakon teng pasar niku sedaya karena muncul dari suasana batin masing-masing. Gitu nggih. Kawan tinggal. Kami kalih teng terminal ngono. Semono akeh iki numpak bis arep ngono. Jadi tujuannya apa? Ini pun duwe tujuan dhewe-dhewe, duwe bentuk lakon dhewe-dhewe. Karena apa? Suasana batin yang muncul niku nggih dhewe-dhewe. Padha-padha numpak bis sing kene iki sajake sumure ngabungah, sing kene kok jentrunge. Mergo napa? Sing kene iki semayan karo pacare ngoten sing siji. Sing siji iki layonan padine mati lho ngoten. Numpak bis padha. Ini karena apa? Perbedaan itu, perbedaan suasana batin itu akan memunculkan perbedaan pekerjaan lahir. Wong sing jauh lah ibu-ibu rada penak. Ibu-ibu kok wayah dhuwur gak dhuwur, asar gak asar. Niku bedane loro, lek ora tiba pancen wong males salat, ya krana pancen wayahe prei gak salat. Begitu nggih. Niku bedane gampang ngoten niku.
Menawa pancen wayahe gak salat kok niki tanggal abang. Upamane ngoten. Utawa ya jane wis wayahe salat, tapi wong pancen males. Muncul rasa males ya nimbulno ora salat. Muncul tertingkah napa? Niku wau menstruasi niku nggih memunculkan pekerjaan tidak salat. Nah, sami mungkin waktu subuh tiap hari kan dia sami mawon nggih. Kula panjenengan iki kadang-kadang lah. Nggih. Dia ini jak subuh, iki subuh, sampeyan subuh, bengian niku ya subuh. Tapi suasana salat subuh niku lah beda-beda. Suatu ketika niku trenggina saja iki seger ngoten. Padahal mau bengi bar melek sewengi. Kadang-kadang niku ya bar turu sampe jam 09.00 wis turu kok. Nglengger. Hubung sok krungu as-shalatu khairum minan naum niku dibuka kok alot. Niku napa? Krana waridatul ahwal sing teng ati beda. Ya pasti sing teng jero ati niku ora patek kelingan Allah, kepase Allah salat ngongkol ya kena. Ya wis gak muncul salat subuh. Ya kodok tenan. Lek ngepasi sing muncul niku kesadaran. Lah ya ngene iki lah apa? Wong klumbrak-klumbu kaya daging dikemuli sarung. Ngoten krasa ngoten. Ya jenenge wong kaya daging dikemuli sarung terus bidane aku karo iwak jagal ki apa? Dan tari salat itu dia sakit. Makanya munculnya ini semua adalah dari letupan-letupan pengertian kita terhadap posisi kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mula saka niku yang ahli tasawuf, yang jamaah thariqah itu berusaha untuk menstabilkan waridat ini dengan cara apa? Zikir. Dengan cara zikir, enten istilah zikir khafi, enten istilah napa wukuf qalbi, enten istilah macam-macam ya istilah niku. Enten sing ngisi lataif, latifah niku. Pokoke intine sedaya niku belajar bagaimana atine niku selalu dekat ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya napa? Letupan-letupan itu tadi selalu tersaring dengan asma Allah. Jadi lek atine ngene Allah. Kok sing teko niku rasa susah. Susah niki langsung berubah. Susah sing kena tinggal mendekat kepada Allah. Tapi lek atine muni Allah. Sing teko kok rasa bunga. Iku bungae niku kena tinggal mendekat kepada Allah. Karena wis tersaring dengan asma Allah niku. Jadi untuk menstabilkan waridatul ahwal tingkah sing teko niku supaya iso terus madhep teng Allah, ya berarti atine kudu dilatih. Selalu muni Allah. Wong niku kan kanton lagiane cara wong Jawa. Lagiane apa? Lah lagiane kaya durna ya lole-lole gitu lho. Nek lagiane Dursasana ya dulu guyu-guyu ora ana apa-apa ya latah guyu gitu lho. Nek lagiane kaya Narada ya bergenjong lagi ngoten ta nggih. Niku dige contoh. Wong niku lagiane ati sami mawon. Kebiasaane ati napa? Itu akan muncul ketika suasana setengah sadar. Itu akan muncul. Di sing paling kantil teng ati, nggih niku mengki sing muncul nalika ada sesuatu yang mengejutkan. Baik itu mengejutkan seneng napa mengejutkan susah. Niku napa sing kanthi tengah nggih niku sing metu. Ibu-ibu napa mbah kok susah. Niku sing diringi dhisik dhewe putune. Mungkin umpamane moro-moro anak iwak pitik enak. Jeroan apa putu ngono jarene mbah. Niki putuku kok ora enak sing rene nggih ngoten. Susah sithik kelingan putune, bungah sithik kelingan putune. Mergo napa? Nggih niku sing ngebeti ati. Lah mila dening para guru mursyid, dening para guru thariqah niku kula panjenengan dilatih bagaimana supaya sing mancep teng ati niku duduk napa-napa tapi namung Allah Subhanahu wa taala melalui pintu asma Allah. Lek miturut dawuhipun sahabat Abu Bakar As-Siddiq sing rumiyin nate kula muncul ke sekedhik nggih.
dereng-dereng kita bicara kanthi mendetail. Napa to? Tempat penampilan waridatul ahwal. Tingkah sing teka teng jero ati niku. Sumbernya dari mana saja? Miturut dawuhipun sahabat Abu Bakar As-Siddiq sumberipun wonten 6. Nomor setunggal fitrah saking Allah Subhanahu wa taala. Sing digandeng hidayah, maunah lan macam-macam istilahipun nggih. Pokoke napa-napa sing saking Allah Subhanahu wa taala. Sing berupa fitrah, hidayah, nggih. Termasuk dakwahipun para nabi, dakwahipun para kiai, para ulama niku sedaya kiriman berita saking Allah Subhanahu wa taala. Niku nggih, sok-sok saged memunculkan apa? Letupan-letupan baru. Lajeng sing nomor kalih saking iblis. Iblis itu juga bisa menampilkan apa? Waridat-waridat palsu. Ngerti nggih, waridat-waridat palsu. Mungkin seringkali biasanya pada masa yang kedua itu iblis sudah berperan. Nanti kalau itu warid pertama ngatakan, aku tak sedekah. Aku tak sedekah. Jadi teng sair iki pas enten 10.000. Hati pertama niku muni arep tak sedekah lho duit iki. Meniku lah orang dan dituruti. Orang dan dilakoni. Mungkin muncul masa kedua niki iblis harus melok mikir. Muni iblis ini. Ya sedekah. Tapi yo aja kabeh. Mulai ngoten. Iya ya, sedekah lek kabeh kok anakku manapa, bojoku manapa. Nek wis diyani ngoten terus enek serangan baru. Terus sing arep mbok sedekahi sapa? Nek karep wis tak sedekahi ya mbok iyem iki. Alah, mbok iyem yo ora sak mbok sedekahi yo. Dek yo berdodol kangkung karo dodol kanu iki oleh duit akeh. Mbok sedekahi lek ora kabeh yo rugi lho, tapi lek kabeh kok bojomu gak uman. Sing kabeh ora usah disedekahno. Ya sida gak metu wae. Niku waridatul awal sing muncul king iblis. Mesti ada usaha penghalangan. Iblis. Niku mengke muncul apa gak sida ngamal. Senajan warid ken Allah plek iku jane ngamalo. 10.000 wehno. Niku mengke lek sampai orang yang terselenggara niku selak digandoli itu. Nah, enten warid sing nomor 3 malih ya niku nafsu. Nafsu niku sing pengen sempurna, pengen lebih, pengen tinggi, pengen meningkat. Itu nafsu. Power, kekuatan hidup. Itu jenenge nafsu. Aku harus niku nafsu. Niku sakjane saking Allah taala diparingne menungso. Niku dijen apa? Supaya menungso mboten nrimo mung sekedar dadi kaya kewan. Tapi iso munggah derajate sampai napa? Dekat betul dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi krana niki enten kolusi kali iblis nggih. Volume aku niku wau diperbesar. Wet. Sampai akhirnya aku ingin bebas. Nah, munculnya apa? Munculnya aku segalanya. Aku takabur, aku sombong, aku tidak boleh disaingi. Aku satu-satunya. Terus akhirnya aku niki ingin bersaing dengan Allah Subhanahu wa taala. Iki mungkin waridat sing muncul sing bangsa kesombongan, keserakahan, sing pokoke moh disaingi, moh nek sing madani dipadani tok lho moh. Muncule sifat hasud, drengki, aja enek sing padha karo aku. Sak desa kene iki sing pantes dadi takwir masjid ya aku, liyane aja sampe ngurusi masjid. Kok enek liyane sing ngritik ngoten wis urip mau Jumatan nek ngono. Iku karena munculnya napa sifat aku sing digegekne kali iblis niku. Sing nomor sekawan syahwat. Syahwat iku kesenengan, kepinginan sing sakjane napa niku supaya untuk menapa jenenge mengurus kehidupan iki. Niku nggih munculne waridat. Munculke napa? Lintasan batin. Meneng-meneng ngeten iki nuwun sewu. Ora wis terus mobil iki jenenge
syahwat makan, syahwat minum. Roh wong ayu terlintas pengen kenalan. Roh wong ayu terlintas pengen ngetutno main di. Iku jenenge waridat sing muncule king syahwat. Mungkin terus sing nomor gangsal soal dunya, hubud dunya. Woe ndi anak perkara sing gebyar bangsa dunya nek tertarik. Kapan ya aku duwe omah sing khusus ora nek sing iso ganggu aku niru. Golek iklan macam-macam. Kapan ya aku duwe taman sing iso tak nikmati dhewe wong liya gak roh. Kapan ya aku kelengkapan duniawi sing niku akhire nggih memalingkan kula panjenengan saking Allah Subhanahu wa taala. Terus sing terakhir nomor 6 niku waridat sing muncul saking fisik, saking raga. Napa? Pengen ndang leren. Fisik niku tuntutane namung siji tok, pengen leren. Jadi mikir ya pengen leren. Napa nggih? Fisik niku nggih nek ngadeg niku pengen lungguh, pengen leren ngadege. Lungguh terus sudah kesel, pengen leren lungguh ndang ngadeg. Niku tuntutan fisik. Mengenai wong niku gampang jenuh. Mergo napa? Fisik itu gampang rapuh, gampang payah. Niku tuntutan fisik. Mengenai ibadah niku oleh Allah digawe macam-macam. Digawe macam-macam, enten model salat, enten model puasa, model niki. Iki supaya napa? Bentuk jenis ibadah itu juga berbeda-beda ben gak jenuh sakjane ngoten sakjane. Pun. Sedaya waridat-waridat iki wau sing kula aturke muncul saking perkara 6 niki wau. Niku sing bener-bener lurus tumuju dumateng Allah, yen namung sing dumugine saking Allah. Napa niku? Nggih, kesadaran jadi hamba itu aja. Maka kalau ini semua disentuh dengan zikir, jadi kan wis duwe ati eling apa duwe ati sadar ketika ora kok ditambahi zikir Allah. Ngabdine luwih nemen. Kok ati sampean munine Allah dialang-alangi iblis. Mboten terpengaruh. Terus amal baik yang muncul tadi akan tumbuh terus. Walaupun dialang-alangi iblis dhek nekat. Kok upama nafsune niku terus membubung tinggi sampai kliwat karena enten zikire. Nafsu yang membubung tinggi ini tadi tetap akan kembali sujud kepada Allah. Kata sing kalau enek wong sombong, tapi sing sombong niki ahli zikir. Sombong niku dalam mereka menikmati kebesaran Allah. Niku spontanitas orang kena digawe-gawe. Jenengan gawe-gawe ya pagah ketok sombong iku kemelalet nggih ngoten pagah. Tapi lah wong sing bener-bener muncule sifat bangga kepada Allah itu bener-bener dari dalam niku sing disombongi gak lara ati. Ngeten. Sing disombongi gak lara ati. Aku iki utusane Allah. Niku dawuh Kanjeng Nabi niku pancen yen ngoten saestu. Niku sing dijauhi gak lara ati. Tapi lek nek wong sombong ora rumangsa dadi kaulan, dadi utusane Allah kok ngaku dadi utusane Allah, ya ora ditampa wong. Niku nafsu. Nek zikir niki nyenggol nafsu, mungkin sesuk nafsu niki dadi nafsu sing anteng tunduke teng Allah. Nek zikire nyenggol syahwat, pasti syahwat pengen mangan, syahwat pengen kumpul bojo, syahwat pengen melampiaskan nafsu seks nggih. Niku ternyata pekerjaan seksual, pekerjaan makan itu semua akan terkait dengan ibadah dan itu akan punya kenikmatan yang luar biasa. Mangan menjadi lebih berharga, minum menjadi lebih berharga karena ada apa? Zikirnya. Arep ngombe bismillah, bar ngombe alhamdulillah, arep makan bismillah. Seperti sing nate kula gambar ngene kok. Ya Allah, men perkara barang sak gelas ngene kok. Gusti Allah iki lek ngereh makhluk kok pirang-pirang ewu tangan tau nyekel persoalan gelas niki. Niku pas ngombe niku kaya diwangi tangan akeh ngoten sing kabeh niku muni Allah. Nikmat banget. Dene ora enek zikire blas zikir ya lablep wis rator. Iku war-war ngoten pawon lho. Wong mboten enten zikire blas. Mangan kaya ngoten, mangan ya lablep mongko tenge warek terus. Boro ning WC ngoten mawon pun mboten enten nuansa bahwa upo sak upo iki ben kukule ya suwe dadi pari.
Iki biyen yo dirabuk urea lah mong urea ki nganggo pabrik enek karyawan. Jadi pas mangan sego sak puluhan iku krasa diwangi wong akeh. Semuanya itu tunduk menurut aturan Allah. Jadi nikmat. Karena itu kebesaran Allah, karena itu rahmat Allah. Sehingga syahwatnya menjadi zinatul hayat. Syahwatnya menjadi perhiasan hidup, bukan syahwat yang memaksa dia untuk menghabiskan hidup. Begitu pula ketika kita masuk ke dunia nyambut gawe, niku sadar betul bahwa ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini lahan akhirat, taman akhirat. Sehingga hidup-hidupnya juga merasa senang, merasa tenang karena dia nyambut gawe ini karo dikir. Ning kantor dikir, ning pasar dikir, ning toko dikir. Sehingga nyekel duit iki, nyetung duit iki dadi tasbih. Begitu pula fisik yang kita pakai kerja, fisik ini dilambai dengan zikir. Sehingga seluruh aktivitas yang muncul karena dikepung oleh zikir asma Allah tadi, maka semua yang terjadi akan muncul bersama asma Allah. Kalau sudah muncul bersama asma Allah, maka sesuai dengan firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Dengan nama Allah, yang apapun yang bersama nama Allah itu tidak bisa dimadoroti oleh segala sesuatu di bumi dan di langit ini. Bumi langit saisine pengen madoroti perkara sing bareng karo asmane Allah enggak akan bisa. Nikulah mungkin sing saged kula aturake, mugi-mugi kula panjenengan saestu-estu selalu dipun tuntun dening Allah, dipun paringi ahwal tingkah rohani ingkang selalu sujud dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap semanten, monggo kita pungkasi kami donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yu'afina wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi ya man bi yadihi al-khairu kulluhu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.